iya ditutuke tipane mangke iki tinggal jam. Iya. Oh iya, tolong baik kok tau. Tapi kok akeh ya isi. Iki ngono penting lho. Tapi munyar tak gurine ganti. Ora. Tak gurine tok. Ya mburine kayak apa tutupe tok kondome tok. Kan to? Ya pangkaremu hari. Ngancen golek daging wae kita bae. Arek iki senengane belung ya. Bakune kewene sih. Bako kewene lho. Kayak gitar ngene ya, Mas. Kayak gitar. Kau tahu tak? Lawe Gus. Iya dah. Datang ya pelan-pelan Bae lek mangan. Ora awake mbok wentung rek lah mangane sak lembeyane. Oke, guys. Oke, guys. Iki koyo kucing iki belungan senengane. Enggak. Enggak. Lah iki mah lawuh tok ra enek segone. Kayak teko aku, Cak. Wan kuwi ora muene-muene kok. Wan godhong. Memang wis apa lah belum. Wis Gus. Iku lawuhe gak kurang tak Gus, sok njuk tahu tok. Kerupuk-kerupuk, kerupuke. Dia cukup kan. Nggo kakek iwak. Masuk yuk. Ora gelem mandut. Untuk iki tak coba kasane pudrane wis wis sing kari meringis. Lah ngene mbok ditane mbek lho. Wis tak pecah lho, tak kusune. Ya sing mbok dicangis enak. Iya. Akeh kerek ketemu sendiri. Kasane dirani meringis sing jaluk kayak jemit. Tapi iso berubah-berubah ngono. Kayak iso duit lah wong. Petik pentol aja ada kasar juta setengah gak. Nek kadung Tunggale ngarepe susana tawah pisan. Iya, bedeng. Iku lek nandur pongge iku. Durane jali, Dat. Kawat gede, Dat. Lah kok ngono, meringis. Oh, tanduran pongge ta? Tanduran pongge. Kalau sing apik sing aku mati kuwi jane apik. Iya, Iku lengkas yo gerombol koyo kopi coklat lho. kawat gede iku. Isine. Oh, Kayak atine dadi gerombol lek enggak. Iku koyo isi aman. Lah kok nang pangan oleng-oleng. Gini damin kok jos ya. Siapa kiramu? Gelang ngene Pak Umar kok. Duran apa sih ana? Sing tengah-tengah iku. Apa? Ngene Pak Umar sing kulan. Anu. Wis sampean nebak. Ini digani ngilang. Apa? Ngono ki aku 90 ta 100 yo kan. Dituku siari bro. 120. Kemarin kan besiari didol, bae bro. 200.000. Ayo. Lalu kayak Mas, tuku motor podo kartu murid. Mari satu betong po, mari enggak didol. Di atas langit masih ada harga langit. Kalau juga ini rasanya saya ketok aku.
Jurene iki rasane dhuwit 50 tok. Lho kene kowe berasa. Sing ngapit iki. Ya, kalau nih betin men. Ya wis sak meneh sak meneh wis. Lek tak wis 50. Sak meneh apa yo? Mari ngono sing telu dipercayai. Alah padahal sak meneh. Iya, sak meneh. Lha didol wis 50. Tapi jure niku gak gampang meletak ya. Gak, iso ngaru tahan. Kok gale wis likah iku lho, Mas. Iso suwi lo tahan niku. Sawi tahan. Yo, jong sing tuwek menek kok Mas. Ya. Jadi sapa? Gelor iki sayan. Bongkar gendeng, menurunkan gendeng lho. Londi. Ya kok ngono arep kok ndi? Peneane kurang ajar. Lek nyuting ya munggah nang wong rek, kok ndek wong. Lho, karo kancane kok. Gus gendut temanku nduk iser piye iki? Aku biasa gak ada pandut. Lek bondo pasti nduk dhuwur. Oh, yo. Yo. Yo, lanjut. Jentrek ngene gendut. Apa nih di rumah sarapan ya apa? Gus 1 meter niku kurang bes, Gus. Bisa sak lewat ban genteng. Biar refleks. Oh iya. Lho ya aja mau ngeri kesi angel kok ya. Wah iki rek. Hah? Bola iku. Ning kandang. Anane di iya salah. Iku nyelot kabeh. Tadi bujur bocor. Wong iku nek api-api bocor Aku lek gede lha iki cuwili kok. Terus kati diko. Lah mek kuwi apa model gak model. Dapote ku sing roto. Roto rene. Aset lho, Dan. Aset iki ngono iki. Hah? Ya ngono wae. Bener iku. Jengking yo. Jengking yo nyonyor gegere. Bembor tak apa. Kanggo kok gulaman. Geuruk. Dia diuruk ku. Ayo muka mari to. Ngomong yo. Kene kakak ya, Bang? Kene kakak. Di ondo ni. Ondo ne. Gendeng. Yo. Ayo. Aspes ae. Rorongan kono, dadi gendeng iki biasa iki. Oh iya. Aspes iki ya. Dorene wong. Jalan iki aku. Lawin enggak yo? Nanti ada. Masuk ya orang dirusik isek. Tengu-tengu ngresik lumut. Gurung mari. Gurung mari aku ngresiki ae. Kang Diluk ngale. Bro mari. Boleh lungguh. Lah yo. Betulnya ya wis mari ngresiki. Mau nganggur ae. Ndak lah Gus. Oh, mindah anu. Karena lagi Reh ragel, buat makan kaman jadi. Lau nyu. Makan kaman di rumah. Atasnya Gus.
Bukti ini lur kerukunan warga di pedesaan saya lur. Namanya Sayan di Sayan. Ini kerangkong. Dilakukan tak keliling ngamen gratis. Golek ngamen gah nyanyi badak biar nih. Ya kayak gini cuaci, pengen ngamen ya jelas ya. Nek ngkon enak nyanyi. Ya gratis ya. Aku ngomong. Tapi ngono iki sing nyanyi biasa. Iya. Tarungan. Akhirnya gini bikin salon nak power hilang. Saiki akeh salon ini bodo-bodo pun. Gini piki sak power-powere hilang. Tadi kali tak kena isi. Berarti drone oleh. Ini loh, bukan, bukan. Enggak. Di kurang dah. Tatuan kemana putih nih? Untung ini. Kok kono wong misal. Lenggis. Lalu diganti remnya sama jaringan. Kalau ini ganti rengnya dengan bajaringan. Itu rumahnya paman saya loh. Kalau jandang. Kalau gandang. Jandang. Udah tunggu di tikar kok. Wong galon nih. Wong kono. Oh ini kapan kok apa kene Bu? Iki. Enggak apa sing iki jane kesehatan iki dhuwur kok kanggone. Iku dhuwur. Lho lho ditekek kok sikar iki. Tekno itu ndek itu lebih ngadeg. Napa nih? Napa ndak? Ndekno ta ndekno. Lah, Wis digo ngadeg-ngadege. Tekno. Cul ta, Prat? Cul. Wis wonengen. yes. Iku sing nisor kayak nisor mun sing lor. Liwat sore lho. Ayo. Wong kok modot kok ayo. Balik. Arane iki kok. Loh. Piye. Iki dhuwur ayo. Yo. Den liwat sore iki liwat sore lawan, Mbak. Iya dong katanya piye. Boh. Gak ngerti aku. Mau penak lah ngadeg kok jerek laman. Jane diwalik pisan sing ngalus nduk. Pengen ngumpel lah.
Hujan guys. Guru mari wis udan lur iki. Iya, sangar. Tak super mana nanti personilnya dhuwur mati ya. Iki desa. Aku gak dari